Kita semangka pangawa putra pangarsa kayangis anu saparta kadine pasewakan saksana rekyana pati alona ngatiko pramadya amukasi Kejo-kejo Pancasrana kaya Janaka mangarsa ayo Agnes anu sapawarta kadine pasewakan saya narakyana pati alona ngatiko paramadya amukasi Kico-kico Pancasrana gantenge kaya Janaka lho lampahe risang runta kubra ya gila lho pas yo oh ya iki kanca lah wah sapa iki bocah sapa iki lah yo lah Dadang mentune kok ngono hei oh buta gimbal teko kono teko kono buta gimbal teko kono nah hop wis kok kono nah gini bantune mundur pelakune mundur pelakune mundur lah ayo lah yo datang ya gila nih loh wong sugih sak Jatisari ya gila ayo dang as loh lah yo Gus lah jogetanmu rasiku yo lah gelo bocah iki lho lah yo asu ayo melu sak petandang lah las
Marambah, marambah. Untaping para wadyabala. Saya sesek, saya ngrangsek mah. Ewu. Kang Arsa lenggah rawuh ngrisang nata Dedya Kobra. Kang Arsa lemah. Prajurit. Loh, pas. Prajurit. Totolan sagunging prajurit kang kantung seba kalungguhan iki. Gusti Ratumu sesembamu Dedya Kobra kang arsa lemah. Loh. Prajurit. Sewu rasa tak pendem jole dadaku muntap jojolir kenetap ora kaya dina iki. Yen to kabeh mau sing dianti mung tekaku, sing dianti ya mung praptaku kalungguhan iki. Iki ana pujanggane praja ora waras ki sapa iki? Nggih. Sapa iki? Aduh. Ya. Prajurit. Krana kene iki negaraku. Krana iki wilayahku. Ya, aduh. Ya. Kurang tata kurang ajar ana manusa gawe perkara ki sapa? Wah. Dina iki kudu laku ning Kobra jangkep sak pegone. Kudu jangkep sak pegone. Dina iki. Yo, Ayo. Keeleng ke ora lho kowe mongko iki. Wis tangi wonge. Ayo.
ora usah melu-melu kowe. Nu, ora usah melu-melu lho tenan iki. Dah. Waduh. Wis. Iya. Jelas. Campur dredeg semune pucet iki. Ah. Yo. La. Aduh, Kobra yaksa lagi. Kobra lagi. Hei. Ayo. Ayo Gus. Wah asu aku sih. Kupel. Lah bundane foto. Lah. Oh brawe ra kuat ngempet iki to. Yo iki lho kobra yaksa iki. Asli barangnya yo iki lho. Yo. Ya iki sing kondang kok buta turunan Cina ya iki. Yo. Was. Ayo. Biasanya ngedangi Naruto lho. Ayo Mas. Nah. Yo. Ayo. Jito kan maju. Lah. Bosok we. Yo. Ya. Ganti Brandon. Dan maju, Brandon. Maju. Ayo sudah ada maju, Brandon. Ayo kena maju. Ayo. Kobra yaksa. Lah. Ayo Den. Dadang maju, Dadang. Dadang maju, Dadang. Kena lorek kan maju. Ayo Dang. Angkrese ra umum kowe iki lho. Ayo maju cepet. Dang maju. Dadang asu. Lah iki lho, krungu to kowe. Ayo. Kabeh kudu iki. Yo, lah. Lah kok kaya jemaren. Ayo. Kok kaya jemaren lho rasa ditokne. Kobra lagi. Yeay. Yo. Ayo.
Lho, kaya Kemi Jatisari. Yoi, lah. Dian. Maju. Dian maju deh, Dian. Ayo. Yo. Lah. Yo. Yan, sumingkira Yan, lungguh sing penak. Beme kelong. Kobra sing bakal ngintasi karya kalungguhan iki. Pike bem kelong. Kobra sing bakal ngintasi karya. Kaya ngene iki juk katrengginasih kobra yaksa. Nah, prajurit, kula Rama Sawatara dina iki tak bajutke. Tak tutup kanthi prapatan dina iki. Loh. Ya. Lah. Ya ampun tenan Agus ya. Ya. Kobra yang salah iki. Mike bem sama tambahi. Mike bebas nih monitor. Prajurit, ukele Ratu Kobra iki nalika semana dicipta pisanan, ya. Ngono kuwi aku mlaku ngidul ya wis digawe wong. Kaya kene iki lho. Tim Kobra sing kondang kaloka mula kowe gedhekno atimu teh. Cita, Lopa, Dadang, Brenden. Lan uga kowe sagunge para wadyabala kalunggahan kekepyake budal dina iki. Mike bem sing bengkung. Ayo, glo, yeah. Ayo Cip. Yo. Ya.
Iya. Kubro yakso. Nabrak mas. Kubro yakso. Iki lho barange. Iyo. Oke, 2 sinden, 3 sinden. Maju bareng. Ayo, seperti ngadeg, Kak. Nah. Ojo riko nyajak gawe sumur tambia jeru. Ojo riko nyajak nguruk-gunuk hang wis dhuwur. Ati wis kadung tatu percuma biayen riko ngerandu. Mas yo ciciro lintang arep loro ngrojokno ati. Koyo sumber hangene riko jolo ketut yayune. Uga tatune ati koyo-koyo nono tabiate. Biate wis kadung tatu percuma biayen riko ngerandu. Mas yo ciciro lintang aran loro ngrojokno ati. Mas yo ngilu getih sing kira arep nampa welase sampe ngilu anana mergo ati wis kadung sumpah. Jeru banyu segara tatune biatin magih kerasa lara keliwat lara biatin iki angson sangga. Ojo riko nyajak gawe sumur tambia jeru. Ojo riko nyajak nguruk gunung hang wis dhuwur.
ngerandu masyo ciciro lintang aran loro ngrojok nong ati kaya sumber hangkening riko jolo ketopyan nyene uga tatune ati kaya nono tabyane diatik wis kadung loro taun-taunan isun ngerasa kari pangeriko ngomong sumpah jaluk sepuro masyo ngilu gete sing kira arep nopo welase sampe ngilu anana margo ati wis kadung sumpah jeruk banyu segara tatune biatin magih ngerasa lara keliwat lara rasa biatin hasan sangga masyo ngilu getih sing kira arep nampa welase sampe ngilu anana margo ati wis kadung sumpah ah. Yo. yo iyo iyo Yo, iki lo, yo, la yo iki, yo, ah, yo, la, Dina iki bakal tak jajal kuncarane sagunge para prajurit Kubra Yaksa. Ayo mula dina iki maju kowe. Maju kaya ngapa kuncarane tak jajal ing maju. As. Lo. Yo, Den praye lo as man lo as Potiar aduh mati aku loh pas
genas kanes wicarane yo mas yo mas mane Lo pas yo ya iki lo kotiar kowe aduh ati aku yo pas kari kowe kobro modar kowe Kowe kobro sagunge prajuritmu nglumbruk tanpa daya kila musuh cita ya mung kowe sing dina iki sing dadi mangsaku kobro ayo antepen rapal jaba mantramu kobro kowe kemarang cita kowe sumbar kaya lanang-lanang ode kalungguhan iki prajurit cilik-cilik keron marut tanding yuda karo kowe ing iki kobro aja menemo lamahe menungsa kaya dapur mulih 1000 juta tatanen 1000 juta tatanen maju kowe Rame kang samya bondo wolong ayuda ngadol pupuh kang nalika semana kontalari sang roba kinaraya sagunging prajurit eling-eling kobra dudu manusa lumrah dasar to setengah manusa setengah kewan setengah setan setengah iblis ora tedas senjata to kang nalika semana golek sraya sagunging prajurit ngestu padha Patekaji Jaya Kawijayan lumantar sesaji Raja Suya lumantar kuku sing dupa sumundhul kantariksa ambyak jagat wetan kulon lor kidul kang nalika semana daya angin daya geni daya banyu bumi nyawiji dadi siji kawis tinggal kuku sing dupa sumundhul kantariksa kasebatan kang nalika semana kurang pratite Sri Sang Kobra Silebra Kontal kabrapal geger Joni Magrolon. Oh yo lo aduh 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 panas panas aduh panas aku deh lo Risang Kobra ngapung lho Yo iki lho wonge yo iki lho wonge tekani lho wonge cing cong ya aduh kurang ajar sapa iki manusa wae wani lho
Ayo minggir. Cita iki lho. Cita iki lho. Lah, terus gamelane. Hei. Lah. Ayo. Dilai mangal samule. Lah. Aduh, sapa Pak? Iki menungso apa demit? Jejeg rai sakel Pak keparat. Ayo. Yo. Kubro yaksa lho iki. Yo lah. Ajar jit. Yo, kleru jit. Woi. Loh. Yo. Lah. Ayo. Manungsa elek, kurang tatanan, kurang ajar, kurang ajur, jejeg ora apa-apa, tukang ora apa-apa, parat. Yo, Anong saning dadalangan. Iki lho kubro yaksa iki. Dipasir lah mecut. Kaya kancane. Kurang pas ki mau, ora kenek. Ora pas. Ora pas ora penak lek jarene ayu. Heeh. Lek pas penak. Indale ora pas susu. Yo. Lah. Iki lho cah. Lah. Ya, wano contoh iki lho, Cit. Matane diusik, lho contoh iki lho. Ngono lho. Urung Pak Cit, maju Pak Cit. Rene cita yo rene maju. Jajal. Iso pas apa ora jajal? Diwesne, dilekne mripate, menteleng. Lah. Wasra lho, Cit. Yo. Lah, yo ngono lho, Lah, Cit. yo ngono lho. Wasana. Yo. Lah. Yo. Yo. Botiar kowe lah. Yo. Yo ngono. Lah, tepuk tangan sora iki lho. Iya. Lah. Ayo. Terima kasih. Yang lain, liane. Ayo, ibu-ibunya. Ayo, tuan rumah no, penghormatan no. Ibu-ibu sing pengen ucap Pak Jep. Lho lah ayo, aja meneh wong tuan rumah sing ngadang. Ayo, penghormatan iki butane dhewe lho kobro li. Yo. Ya, kaya Cit. Lah, lagi enak kok itu. Yo, Citole. Ya. Kopiane Mam, geger Mam lho.
Loh. Ayo. Yo. Lado yo. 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 Ya. Lah. Iki modal bangga kowe. Yo. Yo. Ya lah, modal ya. Lah. Ya, obenalo. Setane obenalo, kobro. Setane yo kleru barang iki. Nes. Mail aku lah kok enak setan gundul to Pak Cip? Alah, nyeriwu setan yang ngono kuwi dadine. Kobra wis diati ora ro apa-apa tenan. Nen. Weh. Lah. Nes. Uwi lho jalo ngombe wae. Setane ono Mas. Setane Nes. Lah kok kowe malah mlayu. Lah. Lho. Wah, dino ki bacot to kepiyano, Mam. Budake, Mam. Loh. Buku saya kepala di buku saya kepala. Yo. Ya, aturannya setane, Mbak. Ayo. Yer. Arat. Lah. Ayo lah. Yo. Ayo. Woi. Golano bro. Sing arepe nyawer golano. Golek ana tenan iki. Yo. Yo. Ayo ibu-ibu yang mau nyawer ayo. Awas le. Ayo. Golano bro. Ayo. Terus lasi. Ambak-ambakan apa iki, Mas? Rara ini dadang ora enek kudu. Terus sing urung ayo. Lah yo ngono le. Lah. Sekolahe saya pinter tenan iki. Lulus tanpa ujian sekolahe. Asli nek gelem nyawer. Lah. Yo. Lah kilo. Ayo. Ya. Lah. Golek sapa kowe? Lah. Matane setan ya roh to ya. Lah. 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 Ayo Pak, maju to Pak. Hati-hati lo bro. Ayo, as. Lah. Loh. Iya. Oke. Terima kasih. Yang lain. Ayo yo. Oh, Oh ibu arek mecat ibu. Ibu arek mecat. Dan
Wah, napa codak? Yeay, ayo. Lah. Dang eling dang. Ora sayayaan. Tutno kobra. Kok wayah gilirane kobra melu. Hadirin bersawam, barang siapa yang punya barang namanya Danu diharap naik pentas. Nah, bocah mengheningkan cipta. Dulu. Astagfirullah. Mengheningkan cipta mulai. Yo, lah kok malah ngungkuli Agus tentane. Nyawere lemah lembut maksudnya kaya ngapa ki, Mbak? Ya. Cabang bayi. Ya. Roso tiba Pak. Ya, kuwi tenan dadi bojo. Terima kasih. Dadi bojone kuwi tenan ora ngati-ngati bahaya. Lah. Waduh. Lah, oh jaluk tambah. Jaluk tambah kuwi. Lah. Lah yo. Lah kae, Bro. Andinge Piki, Bro. As. Yoi. Terima kasih. Oke, ayo adik-adik. Kobra lagi. Lah, wah, masa? Ayo, sing urung. Tacik ora ketok ta tacik? Nanti tacik. Yeay, lah. Yo. Ayo. Lah. Penggemar kobra iki tenan. Wah. Mulai rondo ya brondong-brondong penggemar kobra iki. Yo. Lah. Wah, sapa bro mening bro iki? Hei, aja-aja iki bro ya. Haha. Ayo, kilo. Lap yo. Nah, oke, terima kasih. Loh, terima kasih. Lah. Ayo. Lah. Lagi terima kasih Bunda. Kurang Bunda, kurang. Ditambahin jalur tambah Bunda. Lah. Loh. Jaluk tambah setane. Lah. Oh. Makasih Bunda. Oh. Nah, sik liyane urung lho, liyane lho. Sebelah kono wis. Mas. Mas, jaranan iki. Ngawur jaranan ngamuk karepe dhewe. Iki jaranan iki. Asu. Yo. Lah. Yo. Lah. Ayo. Lah. Lah. Ayo. Saya rame. Kobra yaksa lagi. Kobra yaksa lagi. Waduh, among. Lah. Loh. Pantai lagi bro. Yo. Ora apa-apa. Yo, kayak ini gila. Yo, cinta lo. Ayo. Yo. Kok Yo. Lah. Ayo. Lah. Kontar. Lah.
yo. Yo. Koyang ini lho, Gro. koyang ini Barang lho. iki lho, asli kobra lho. Asli. Yo iki lho kobra yakso. Lho. Aduh. Yo. Aduh. Tulungan. Aduh, modar aku modar. Tunggal sikilku. Aduh. Jempolane ilang lho jempolane. Aduh, jempolane tunggal. Woi. Jempolane tunggal. Aduh, yo. Woi, asu. Lah kok malah mau pecah sikilku. Woi. Jempolane Pak Cita tunggal. Tolong. Tolong. Kemarin tuh iblis gue orang koncon karo aduh yo. Tolong. Puskesmas tolong. Terus. Tugulan. Weh. Ayo modar. Weh, tulungan Nes. Lah. Golena buntel Mas Agus, golena buntel. Ayo. Lek wis kaya ngene kelakon tugas sikilmu kowe ya. Loh, as. Yo. As. Yo. Putar bongko kowe. Ayo, njaluk tulung sapa kowe kowe. Lah. Lah. Ayo Nes. Lugona sene. Aduh yo. Lah. Imane Yo. Matane ben melek Nes. Ben roh matane. Lah. Yo. Sajake kok dendam to sitok iki. Lah, ketok jit. Lah. Sisih urung ketok sisih. Lah. Ya. Oh, asu tenan. Lah. Lah ya. Sesuk tak gawe ini, Mi. Golekno bro, sing arepe nyawer golekno bro. Yo, bro, pantalan bro. Ayo, sapa ngongkon? Hey. Dalane di dalane. Hey. Ayo. Hey, Glaru Nes. Waduh. Lah. Ya, coba tiar kowe. Ayo. Aduh yo. Halo. Sikile lara lho, Nes. Urung iso. Lah. Aduh. Kuale, Nes. Kuale, Nes. Kowe sing gendong. Cita sikile lara iki lho, Cita sikile lara ngawur. Lah. Ngece bro. Jare kobra rene apa-apane. Ya aduh, modar kowe. Aduh. Aku ora lho, Lek. Aduh, Yong. Ayo, arep layu endi kowe.
Kowe arep njaluk tulung sapa kowe marep? Anakku sing ayu rupane. Lah. Yo lah. Aman. Ngece kowe, ngece kowe. Yo lah. Iya. No, was. Lah. Lah. Ya. Asmane wong Was. dadi Lah, ngece bro. Ngece bro. Sajake lunyu Pak Jito iki cekelane. Lunyu. Iya Nes. Lah. Lah. Ben ora kenal. Ben ora ngerti sapa rupane Jito. Lah mok malihne kowe. Lah. Oh disulap. Oh, iya. disulap. Asli ya ngene ora. Ben ora tidak titan. mengenali. Karo kobro ae karo Jito jelas ora. Oh, titan. jelas ra titen Ora iki. titen. Setane ora apal iki. Yo. Lah. Jelas gak apal iki setane. Ah, bro, delon bro. Jito nanti golekno bro. Ayo mam. Golekno. Ayo. Ora titen karo Jito. Lah. Ora titen karo Jito. Ndi bocah? Ora apal to setane. Ora apal, mane Ora sampo. apal. Mane Setane sampo ora. tenan. Apa tenan gambuhe? Ora kenal setane sampean. Lah. Ayo, Nes. Setane bingung golek Jito, Nes. Ora roh, Nes. Sedu Pulasara meni kowe, Nes. Sedu Pulasara genti kowe. Lah. Apale karo gambuhe saiki? Krana kowe bolone, Nes. Krana kowe bolone, Nes. Ayo. Malia rupa pancen. Malia rupa pisan. Lah, ya ngono. Ora Lah, wis ora titen pisan. Ora titen karo kowe. Lah. Ora titen, ora roh, Nes. Motane Jito apik. Woi, motane Jito. Lah. Lah. Aman wis ora konangan. Oh. Iya. Loh, Mas. Yo. Bro, yakso. Iki lho garake. Loh. Yo iki lho Aku wonge. bali ya, Pak. Aku bali, Pak. Aku bali ya. Aku bali ya. Ora ro dalan, ora kelingan kuwi. Makane kerep kleru lawang, kerep kleru lawang.